Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Wonten ing gesang sesarengan kadangkala yen jaman rumiyin menika wonten sing jenenge gaduh-gaduhan, ya semacam pinjam meminjam. Wonten tiyang sing kagungan wedhus umpamane lajeng digaduhke marang tiyang sanes utawi tangga teparo sing boten gadah. Terus mengko wonten kesepakatan wedhuse nek meteng terus nglairke anak, yen anake loro terus siji eding, utawi nggaduhke sapi, sawah, tegalan lan sapanunggalane terus wonten kesepakatan. Lan biasanipun kesepakatan menika ya ditetepi kanthi sakmestine. Menika biasa wonten ing dusun-dusun. Yen wonten lajeng ingkang boten netepi utawi nglanggar kesepakatan ya dadi omongan sak dusun. Menika dados rana anggenipun sing kagungan utawi sing sugih bantu sing boten gadah. Waosan Injil dinten menika kirang langkung nggih nggambaraken bab sing sami. Gusti Yesus paring pasemon dumateng para ahli kitab, para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi menggaing gaduh-gaduhan. Kados pundi Allah ingkang kagungan samukawis nggaduhake samukawis menika marang para pangareping bangsa lan agama Yahudi supados direksa, diopeni, dirawat lan hasile mangkih nggih saperangan dicaosake ing ngarsaning Allah. Awit para pangareping bangsa Yahudi lan agama Yahudi menika boten sing gadah Allah. Yen para pangareping bangsa Yahudi boten nyaosaken menapa sing dadi hake Allah, ya ora elok tumraping gesang sesarengan. Nah, kados pundi cariyos menika diparingake Gusti kangge nuntun supados para murid dalem lan sinten kemawon ingkang pitados ing Gusti nggih sadar sedaya ingkang kula panjenengan gadahi, sedaya ingkang lumampah termasuk awake dhewe tansah rineksa dening Allah. Mila sampun sakmestinipun yen nyaosake pisungsung, nyaosake menapa sing dados haing Allah dumateng Allah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 12 ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus wiwit ngandika marang para imam kepala, para ahli kitab lan para pinituwa mawa pasemon. Ana wong yasa kebon anggur, diubengi pager bumi, digawekake panggilingan lan menara. Kebon mau banjur disewakake marang para tani anggur
lan ditinggal lelungan menyang ngamonca. Ing mangsane panen, wong mau kongkonan abdine marani para tani perlu njaluk bagianing pametu kebon anggur, nanging kongkonan mau dicekel, ditangani lan dikon baling lenthung. Abdi liya sing nuli dikongkon, nanging jebul ditempilingi lan dierang-erang. Banjur ana abdi liya maneh sing dikongkon, nanging malah dipateni. Mangkono nganti bola-bali abdi-abdi dipiloro lan dipateni nganti kentekan wong sing kena dikongkon. Wasana putrane dhewe sing kinasih dikongkon rumangsane, yen anakku mestine padha dieman. Nanging para tani mau padha rerasanan, "Lah iki ahli warise, ayo padha dipateni wae, mengko warisane tiba aku kowe." Putrane mau dicekel, dipateni lan dibuang ing sakjaban kebon anggur. Sing duwe kebon anggur mau banjur arep ngopo? Wong mau mesti teka ngukum kisas para tani anggur dene kebone digarapake wong liya. Apa kowe durung tau maca kitab sing nyebutake mangkene? Watu sing dibuang para tukang malah dadi watu tetindih atas dawuhing pangeran kelakone iku lan tumrap ing kita ngira-miramake. Wong-wong nuli golek sarana arep nyepeng Gusti, nanging padha sumelang marang umat awit padha nyandak yen ana ing pasemon mau wong-wong iku dhewe sing dikersakake. Mula Gusti ora diganggu gawe lan wong-wong mau banjur sumingkir. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, pasemon ingkang dipun paringaken Gusti dumateng para imam kepala ahli Taurat lan pinituaning bangsa Yahudi estu keraos nyindir para pinituwa ahli Taurat lan para imam kepala ingkang dipun gambaraken kados tiyang sing ora paham, tiyang sing ora ngerti bersyukur merga wis digaduhi kebon anggur sing kabeh wis cumawis, mung kari ngopeni, kari ngrawat, kok rikala sing kagungan kebon anggur nyuwun bagiane malah utusan-utusan dipiloro, diunek-unekake lan dipateni. Menika lak ya wonten ing gesang sesarengan, langkung-langkung wonten ing dusun mesti dadi wong sing disingkiri, wong sing ora disenengi. Lah wis disilihi kok ora mbalekake. Kedahipun lak ya sakcara nalar lumrah, wong nyilih ya mesti bakal mbalekake, wong utang ya mesti bakal nyaur. Lah menika hukum keharmonisan sing kedah dipun lampahi. Ning pranyata para tani sing digaduhi kebon anggur rikala wis mangsane panen malah pengin ngukup kabeh hasile, lan boten namung ngukup kabeh hasile ning pengin marisi kebon anggur menika awit rikala putrane dhewe sing kagungan kebon anggur diutus malah dipateni. Nah menika tiang-tiang sing boten nggadahi raos atur panuwun saengga lajeng kabeh-kabeh mung kanggo awake dhewe, ora gelem cucul, ora gelem kumpul. Yen wonten ing gesang sesarengan, awake dhewe ya kaya para imam kepala, ahli kitab lan pinituaning bangsa Yahudi, awake dhewe mesti ora bakal bisa dadi warga utawa pengurus sing bangun gesang sesarengan Begja Rahayu. Merga mung mikir kepentingane dhewe, mikir aku oleh apa, aku iso nguasani apa utawa sapa. Gusti Yesus ngersakake supados awake dhewe kabeh, para murid dalem, para pangareping bangsa lan agama Yahudi sadar bilih sedaya samukawis menika nugrahaning Allah.
lan dados srana anggenipun Allah ngreksa gesangipun umat manungsa. Kebon anggur menika diparingake Allah supados dadi sumber hidup tumraping manungsa, para tani sing ngolah. Ning pranyata ora do duweni rasa atur panuwun, malah dadi wong sing serakah, pengen ngukup, pengen duweni kebon anggur menika. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang sesarengan ampun ngantos duweni motivasi cara berpikir, aku oleh apa, aku bisa nguasani apa utawa sapa ning, aku bisa menehi apa, aku bisa partisipasi apa tumraping begja rahayuning gesang sesarengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.